Niki mboten masalah tanah, mboten. Oh. Masalahe srengenge ini. Matahari. Nggih, ngoten. Makane kula matur, Pak, nek saged bedengane mujur, ngetan, ngulon. Karena mboten napa-napa, mboten masalah. Sing cara dongeng sing nyambut. Nggih. Dadi ngeten, nek ngeten iki, kan nek mujur, ini kan mujur ngalor ngidul. Ngalor ngidul niku kena srengenge saka kanan kalih kiri. Sing ketutupan ora kena, tetapi nek mujur ngeten gitu. Saka kono esuk kena, saka ngene kene kena. Maksud kula niku tapi mboten napa-napa. Dan niki termasuk sampun niki tinggi 50 60 cm. Batang mang tingali niki, Pak. Nggih. Gitu. Niki lho. Pun niki cabang yene pun anu. Lah niki makane kula matur, asam amino dimandeke. Tidak dikocorke mengke asam amino main spray. Jadi makanan tanduran itu ada dua. Siji dikocor, siji disemprot. Lah terus stomata daun niku kebuka, ya kebuka terus sih sedina niku. Cuman jam 9 sampai jam 3 kebuka kaya wong Cina matane sipit. Cangkeme ini metune sithik ngoten lho. Lah, jadi stomata daun kebuka niku paling gede sebelum jam 9 sama setelah jam 3. Cuman ajeng diakali sabener saged, Pak. Ngangge Bion M. Bion M niku stomatane kebuka rada suwe. Kudune jam 09.00 iso sampai jam 11. Kudune jam 3, jam 2, jam 1 kebuka gede meneh. Niku namine ngangge fungisida Bion M. Ngoten. Mengke Bapak dereng ngeten mengke gampil pelan-pelan. Sing penting ngertos ngeten iki. Lah, cuman mengke niki lho, Pak. Nah niki. Mengke ampun ngantos tanduran niku ngeten iki. Nggih. Ampun ngantos ngeten iki. Memang ngeten iki ora apa-apa apik, niki metu, niki metu, gitu. Tetapi fotosintesanya tidak bagus. Lah sing paling sae ngeten iki. Nggih, godhonge kaya bayem. Dadine jenengan, kan kula matur, Pak rasa kuwatir, Pak. Mengke jenengan diguyu wong. Bar kuwi jenengan wong genti nganu, guyu wong liya, jenengan guyu wae. Delok prakteke kaya ngeten. Niki karena bukan masalah subur betul subur. Niki kalih mriku mengke sami. Cuman karena srengenge niku Lah terus kalau dilihat track record, Pak, niki bisa juga ndak tahu sih yang sebelumnya riwayat sebelumnya. Tanah niku kan kata-katae diparingi pupuk urea kali Ponska. Nggih. Lah pupuk urea Ponska bukane elek sae. Cuman Bapak kudu ngerti, napa kok awake dhewe ora nggunakake urea Ponska? Urea niku kandungan nitrogene 46%. Leres ta? Nggih. Lah sakniki sisane 46% napa ayo? Mboten ngertos to jenengan to? Sisane urea 46%, sisane niku bahan baku bom. Nggih, Pak. Nggih. 52% niku amonium. Bukan berarti terus berarti lemahnya dikei bom terus kok meledak, enggak juga, tetapi dadi racun. Makaten. Nah, makane awake dhewe mengke nggunakake tapi sithik mungkin urea 2 sendok. NPK seimbang 4, terus KNO 3 putih mamane 10 mamane. Jadi gunake tapi sedikit. Mengke dadine ngeten iki. Lah sakniki mengke jenengan nek ndelok ngeten iki di umur 77 80 ST mengke pun panen. Nah, nek pun panen mung setunggal berarti mung masalah teng ini kan tidak lingkungan. Berarti mung PTE niku. Insyaallah menawa. Mboten anu nggih. Iki ketake sing keserang saka mriki kalih mriko nggih. PTE kita. Jadi mriki mboten. Tapi niki pun niki antara kula tutup mriki riyen. Nggih. Niki pun sae, bukan elek. Termasuk pun wong jenengan nganu, Pak. Terus kula nganu lali matur. Napa niki kedah jenengan nganu iket, Pak. Nek mboten modot saya mundur. Niki jenengan sambung pipa. Nggih to. Sambung pipa. Terus di nganuke mriko, terus mriko diiket nganu, diiket ini kan jenengan cancang. Niku jenengan paringi pacok di napa niku? Ditali teng pacok. Soale dhewe nganu mengkerut mundur, saya mundur. Pun asal teman yang rajin dan enggak punya sawah. Saya pegang terus. Oh nggih, ngene saya, Pak. Lah ini kayak niku lho, kayak yang sana itu kan